Bisa lebih lembut. Dulu sisa kok. Lah bodoh aja. Doae sisa putih. Ya kan. Nur. Bungkus rujak. Apa sih? Bungkus. Mana Pak? Tak pakai Pak. Kak, saya pakai Pak gini. Ada putihnya nih, Bos. Ya kan tak banget. Bungkus apa tak ada apa? Rujak buah kali. Sudah campur. Buah mawar. Coba, cuy. Yang putihnya ini. Lalu lah. Tinggal request malu nggak bisa. Tapi orang nggak mau. Lalu lah, satunya. Lalu lah sampai walu. Kira. 6 ekor. Terus ada aja bunga-bunga. Lembutan ini sore. Doae. Lembutan itu. Ini 6 ekor ya. Walu lah, nggak walu. 6 ekor. Udah langsung dibetet lho jelek kabar. Aman lah, Pak. Tidak. Buah kali. Lombok Buatan lombok. Ya kalau lombok. Nanti kawan anak. Apa dek? Buah mawar. Kali bungkus. Nggih, kali bungkus. Nur, Nur. Saya dulu aja. Buah mawar. Corona mulai. Iku malah apa cek akeh iku? Apa? Siwak. Aku juga jaya kok aku Lamene beudin mulai tak gawatnya lho. malah aku poso iku. Poso sih. Kae kan wayang poso bareng. Buah mawar. Hah? Buah. Lah iki lak buah. Enten iki buah. Lah seposo bisa anu. Malah aku poso barang iki berarti teko dhewe. Ya, cek nang oleh. Alah pele-pele kok oleh. Ape-ape tambah. Ya tambah oleh. Sing dipele wedi. Sing dipele wedi. Oleh. Kadane tuwa golek anake mele jaman iki. Kayak karo wayang nggih golekan. Nah, sing digol pele wedi. Mau sawane. Bisa anu lombok sitae.
Ndelok apa? Ada sing besar, kabeh Ada kado ku lho. Enak ngono. Sinten? Sinten? Wis saiki ta? Damel sinten? Gak sampean ta? Buah mawon. Lah iki buah, Pak. Lah iki gak buah apa iki? Rujak buah. Lah nggih Pak niki rujak buah. Sing setunggale rujak buah mawon. Nah maksudnya kayak rujak buah. Maksud buat kado liyane. Lah ya kado. Lah iki gak buah kok ya. Terus jangan tambah. Jangan tambah. Setunggale buah mawon. Gak ada ngene-ngene. Ngomong ngene gak ada tempe, sampean rujak buah ta? Ora ya guys. Sampeyan sandar rujak buah gak ada tempe, gak ada tahu, Pak. Ngono jane. Wis nonton mbek tahu bener lho gawe. Lah iya, nang ngomong rujak buah wis dicampur kabeh. Lombok kare ta? Lombok betul. Kare lombok. Karedas. Terus tadi bingung ada rujak buah, gak ada tahu, gak ada tempe, ngoten maksudnya itu. Ya sama rujak buah ini warnanya ngoten Itu itu. lu bakal kok mau wong diko nama tes sungguh yakin mu. Siapa? Bakal liwat. Rek, kono kok adene abung kok. Sing ngajiran. Iku raja luwung nek adene lewarang, mbok ku lembut-lembutno. Iwak mujair pasar gak payu. Iki wae daging. Ya, gak masak dhewe. Kamu jair nek lembut ngono ya aku jarang itu gak arep. Aku udah tak ada anakku ngono doyan. Kurang karo iki. Biasanya api tuku ngono ta ben pacarku nang pacar sapa dendelek. Kasih dok. Napa ngadurun jarak? Ya masak. Kayak jarak disan tuku liwat ngono. Ah, kok kaden mula kok ben golek kapan oleh. Kapan oleh? Sedang semaput durung oleh. Kauman, Mbok. Ora kauman. Sedang corona gak oleh. Ya tak. Isi terus duit ya. Lapor ngurusi duit. Ora kauman. Niki kasih dadi Bapak. Situ. Saya meneh kalau sanjang ngoten nggih. Udah buat tok, gak iki. Ngoten. Kula kapan ngono kula mboten wae lontong tahu ta cekak pele-pele bingung. Tangane mboten. Damel. Jenengan pun Dek. Bu. Pancen Wong wae sing kene. kapan nampaknya itu mas sudah punya guyonan seneng udah guyon. Nek gak Guyonan perlu. ae. Nek tak doli. Jadi itu jabuan lagi lah buah. Lah kan aku mau tinggal tahu tempe. Kim, kita nonton dewek bisa kalau aku ada sih. Gampang kalau mulainya. Alah sing barengmu bejat kita sapa ini? Apa ya? Dulu ya tak kena kene ngono yo kan. Mbok, boleh kita pergi sana. Ya iki nisor ki ana ki. Nangkat mau gono ya iya gak ngopi ya gak jajan ya gak tuku es poso ae. Saya ki ana sing kayak Api dagan iki ya. apa bolong kabeh kene gak hitam. Nek api tinggal kene. Akhirnya mbak wetan mate ku colong malih. Ya gak kena gawe angkuk. Badan apa kula tak kene kapan? Saya tak kena piro, bayar piro iku? Nah gawe sing bayar. Dari api akan bulan itu ya gak 18.000. Gado-gado. Lagi beres. Es apa? Sambut. 13 tak lekor. Bapak. Ukuran aja ya. Nggih.